Wonten ing siang punika kepareng saking kanca-kanca paguyuban Jatilan ingkang kangsang kuyum saking Dinas Kebudayaan Kundo Kebudayaan Kabupaten Bantul badhe ngaturaken pasugatan kesenian tradisional Jatilan Gagrag Mataraman Ngayogyakarta. Sajeneng para pamirsa sugeng amirsani gebyar Jatilan Gagrag Mataram. Mandun. Thank you.
yo. Ya. Oi, ya. Ya oh. Ya, ah oh. Oh, ah, eh, oh, ah, eh, oh, ah, eh.
Hey, oh.
sagung para pamirsa, megah mengaten pasugatan tari jantilan gagrak Mataram Mayogyakarta saking paguyuban jantilan. Mekaten ingkang saged kita aturaken kathah kelepatan ingkang kula matur, kula yo anggen pangapunten. Salam budaya lestari budayaku. Nuwun, nuwun, nuwun.